Semangat, semangat. Pancen tak rasa-rasa nih suarane Yudha nembang Rehana iki mung penak. Lah. Betul. Luar biasa. Percil malah ngrusuhi suara. Ngrusuhi. Ha he ha he ha he ra tepak iki gitu. Percil iki gak apa loh mayahe. Aduh Rehana lah kok. Aduh rematik loh. Aduh remason ngono percil. Bar kula sing nyanyi kula Bas. Wes suarane Yudha kowe kudu bersyukur sih. Matur nuwun Percil. Kowe kudu bersyukur kancamu nembang Rehana nyatane sing kowe asli Banyuwangi ra iso. Banyuwangi malah kowe gak iso. Sing nyanyi aku Bos. Sing nyanyi iki mung Yudha kuwi lho. Wong kowe trimo mengotok loh sing muni aku nang jengkolmu moncrot to kancane wis bengok-bengok. Kowe prayem bengok kene dhe. Ye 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 kuwi merak kowe. Duduk sumpah mbok sumpah. Suaramu. Etek ana penonton. Mas anu Pak nuwun sewu niki kesaksian mawon. Sing nyanyi Mas Percil Mas Yudha nuwun sewu nggih. Mas Yudha. Iki lho. Wong-wonge kabeh do ngerti. Suarane Yudha iki mau. Kowe arep golek pengadilan tinggi. Hah, lak kono enggak arep banding. Enggak mungkin lak kono lah ketoke boloku. Oke silakan. Silakan. Sing nembang Mas Percil Mas Yudha nuwun sewu. Mas Yudha. Iki lho. Suara terbanyak. Lho Pak Gudel takonono Pak Gudel njajal kowe. Pak Gudel sing nembang Mas Percil Mas Yudha. Lah, kowe cedheke ro. Cedheke krungu. Jane no. Lah, iki lho no iki lho kancaku. Iki no iki wong lugu-lugune wong. No iki ditekoki apa? No ngentut. Heeh, nak ngentut tenan. Iki wong lugu-lugune wong. No iki cah jujur. No iki no iki cah jujur. Jujur tenan, Dik. Dik. Aku no. Sepisan iki ya. Jajal kowe kudu sing tegas lah mun jawab. No. Iki mau sing tegas nih, kudu tegas, tegas. Apa Percil? Bu. No, tak sodok lho. Gak non saya ki jani sing budek ki wong kabeh apa sapa to Dik? Wong genah sing jerit-jerit aku lho, delok ento otot sampe tak lengen. Lah iya, kowe sing jerit. Kowe sing jerit. Sing jerit kowe sing nembangmu yo. Sing nembang aku sing jerit kowe. Aduh Rehanang tak dulun tak tekencak itu lho. Isun yo nana. Lho, apal lho. Wis iso jajal. Lho, apal kowe. Ya apal aduh Rehanang isun nanane nano. Ora ngono lho, Bas mau Bas. Karo ngendang Dik. Karo ngendang masalahe apa ora karo ngendang. Nang tekentak ndeng isun yo ndin tekentak lho yo karo ngendang kuping apa enak kuping dengkulmu kuwi apa enak isun tak ndulung kuping kuwi katarak kuping ngono kencing manis goblok ora katarak tak apa lambemu apa aku sing kuwi kuwi ora iso kula jajal kuwi jajal aduh elek lho ana cangkeme meslek kabeh lho elek lho ora pas alah aduh abape alah malah koyo ngono jajal koyo ngono sepamel ngene iki lho lho masalah elek lho do elek suaramu lho alah nang opo to ya ting aku sisine karo awakmu kakek kok suara penak aduh Rehana lho memak to lha ya bangku lha ya dulu to isun yo tekentak nana kakek lah bangku kakek tak karo ngendang deke lha aku ora ya iso ayo jajal ya sel sampean sing nembang aku sing ngendang yo pinter aduh Rehana tok isun yo sing aku Wah, wow, iso deh. Iso aku apa mung ora usah nggih musik, cukup kendang bas gongi cukup ning lambeku, Bas. Ada karo judo. Masa opo? Lagu opo aku iso? Sembarang lagu. Sembarang. Tesen nek pancen anu wong aja mek. Ya aja tesen to, Holyfield apa? Tesen iki kowe ora kowe iki tak iwangi malah model wani karo aku tak beleh pisan lho. Kowe iki tak tes. Oke, maaf. Serigala berbulu domba. Iya ya. Ya maafkan daku. Maneni kene. Apa lagu apa? Sembarang Dek, lagumu suka teki. Jane suka jeruk, suka topo aku iso. Suka gajah gedi-gedi. Lah iya, ge ngebruk imbokmu. Wo kuwi kala njo eno. Kala njo eno wis sembarang Dek, aku iso sembarang. Kendange kowe ya. Iya. Aku tak sing ngalah. Tok tak tok telung tong tandeng kung tong tandeng kung tong dentong tang tong dentang tandeng tindung ya iso lho ya dan iso sagonge aku iki wah komplit lah termasuk hebat termasuk ha musik-musik iki ra kangge oh nyapo ge apa kon mulih rupane buluk-buluk kaya ngono suranu aku iki kuwi suka teki liyane pemene liyane jane suka wis ta sembarang rek ayo rek dang dang aku mlaku nang tundung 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 tandung tundung tapung tundung ayo rek tapung mlaku rame kumpareng tundung tundung tandung kecak ayo sapa kelem melu aku cah ayo cah
golek kenalan cahayu tantang ngalor ngidul tak to duduk tak kula tak dirto tak to motor tak to ditakku masya mong enggal engkong ati loko sapa ngerti nasib awak lagi muncul tak to tak oleh kenalan tantang tantang ruda cingur labemu tenan kancane wis kakean gur bareng rambok rambok ndek bajare iso ngendhang lha apa iso ngendhang awakmu sapa awakmu ya kecilen tok tenan boleh lah kita ana sak gonge lho ya wis ayo gur enggak oleh gure kong aja dijur sik kongkong ming telu akeh jur pi jure lo ya apa engko rek ayo rek tong tak tong tu tong tak tong kong tak tong tu tong tak tong kong jur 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 kong lho bos setan goblok kowe iki yoga tau ya dadi yoga apa to apa nek gong jur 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 kok ya apa enek ya ora enek kowe balik piye balik kokok kokok jur ngono lho ayo baleni ora tau dadi panjak kowe iki to alah kemah karo panjak iki apa apes pitung turunan lha ngapa alah jak numpak pesawat iki lho. Tenan, Bos. Apa? Aku ngeri. Nang apa? Nang lip barang wis randal dicepot. Ngisine musuh panjak iki. Wis apa kuwi? Ya tukang kendang-kendang ngono lho biasane. Kelakuane tukang kendang. Mula to mula. Ya macake kaya gaul-gaul lho. Heeh. Rambute disemir. Nganggo rompi. Rompi. Numpak lip lah kok sandal dicepot. Akhirnya bareng metu. Bareng bingung golek sandal. Lho, lah sandalku ndi? Lho sandalmu ya ning ngisor goblok e ramaku ya. Kaya ngono lho, Dik. Ning hotel ya ngono. Lah mlebu jeding kan enek kul karo hot. Sing didemek lah kok hot. Pas kemu lah kok cangkeme muntuk to, Dik. Tapi yang jan lakune panjak ya ngono. Marah ya panjak. Lah iya. Yo kaya tunggale lek ngono. Kata nggih. Walah lek. Loh, lek lak tunggale menon sewu lak umur-umur 40 lek iki sik bocah sik umur selawe lho, Bos. Ora omong ngono to. Angel kandhanane. Eh ngene-ngene lho, Dik. Angel-angel. Bola bali yo, bola bali yo kuwi aja nyalahke panjak utawa pengrawit. Ngono ae lho gayane kelak. Kowe kudu sing ra tau ngowe penuangan. Lah kok saged. Hadi sak urunge budal iku kudu duwe penuangan. Lek kotak iki kunci lawang dudu nggih kupon nggih mangan dudu. Lho wis tak omongi, Bos. Wes tak omongi penuangan sampun budal ki ape budal ngomong Bos anu Bung dengko aku nggowo apa to lak ning pesawat iki awakmu pesawat iki KTP kudu nggowo STNK SIM akte kelahiran surat cerai terus karo kuwi sertifikat omah bosek ki arep numpak pesawat arep bosok to jane iki lah iya bene jelas lho ngaku karo percil tas dileh bagasi lah kono kendang karo ketipung legowo ngalor ngidul ngidul panjak panjak gak aku sesuk ngejane gak isin tiwasan isin aku isin ngono lek ning Hong Kong neh iki ngejak aja panjak ya le sinten ngejak o dalang lah alah opo neh dalang iki aja dijak ning titik ngapa ngapa isin isin dik dalang pas Rudi Gareng rambutnya sing kriwil-kriwil to tumone gedhi-gedhi dik lho mun sewu tapi lak dalange dalang kondang lho kondang sapa ta sing ora ngerti ruga apa kuwi ruga apa dek Rudi Gapraan dadi ruga Rudi Gareng ta Rudi Gareng dalang kondang saka Blitar kota cakra lho budaya gitu Mas iki campur sari cakra budaya to Mas mestine ngono terus lho dek sapa ta sing ora kenal cakra budaya kok hubung aku karo pesawatmu lho apa nyapa numpak pesawat ora usah numpak pesawat cukup ledok sampean di sing pas. Aku ya jaken numpak pesawat bareng. Gak. Sampean pesawat aku tapi jaen. Khusus sampean ku pesawat tanpa awak. Dadi ndas karo buntute tok. Lah, atus aku. Gandul. Gandul. Dadi ning ri, ning kerongkongane riwak lho. Kuwi enek ta pesawat model ngono lho. Ya rencana lagek. Rencana. Jenengan iku wonten-wonten mawon benjing nggih kalih jenengan. Isik terus, Dik. Dalang kondang ora tau leren, Dik, laris. Wah, jenengan aku nang omahe gak leren. Dalang aku nang omah ya. Dik, Dik nek tamu ngono ya. Rumah aku. Iya, Dik. Lah tamune nganti elek ya mek kowe rumah aku. Padha esuk lho. Di
dijaluki blonjo sing wedok, "Mas, blanjane nggo tuku anu." Oh. Dadi mung cukup. Lah pancen nek pas njaluk blonjo ki pendak pas aku latihan suluk. Kuwi latihan suluk. Nur sewu, niki desa napa, Mas? Niki lah desa apa? Kowe tinimbalan rene. Kowe nak ya ditelepon karo Pak Gunawan. Lah, iya ta cilik kowe? Wo RT. Oh, Pak Gunawan tiap kali Pak Gunawan ini Pak Lurah. Wo lah iya mbiyen RT mbiyen tapi saiki lurah saiki. Wo. Ditelepon Pak Lurah. Iki nang Dungus dalam rangka bersih desa. Sampean aku ditelepon Pak Cari. Oh, iya. Kowe ditelepon sapa? Pak Lurah, Pak Gunawan. Lah kok kene sing telepon? Lho yo mbok. Lah, nyapa Pak Gunawan ra telepon aku? Lha yo mbok langsung ngerti yo sapa. Lah nyapot kok kene kowe? Nyapot kok kene kowe? Lah yo nyapa aku barangi. Lha yo mbok aku ora enek karo keadaan, sepenting aku ditelepon Pak Gunawan. Lah nyapa aku mbok gawakno jarik karo blangkon barang le gendut barangnya nyapa lho. Lho, lha yo mbok aku gak ero di sinau jeneng ditelepon sinten? Pak Cari. Pak Cari, aku Pak Lurah lho, genah. Pak Lurah? Iya no. Lah kok kene sing telepon? Lah telepon awakmu apa kena ditelepon HP-mu? Yo jelas gak. Lha ora mbok engkrene kene yo gak yo ora usah telepon. Lah tapi tanggoku kan duwe aku diceluk. Kaya jaman taun 2001 ya kowe iki. Wis saiki iki HP wis cukup, ora usah ngomong tanggo. HP aku telepon lo gak roh aku dik carane nganggo lo telepon iki sing tadi. Goblokmu. Pokoke enek tulisan abang kae. Telepon iki kan enek pentolane loro. Nun sewu ajene desa niki mboten. Omongno jaman kaya ngene. HP-mu ki HP apa tak tekoki jajal. Nek HP duwe aku telepon sing gak iso. Lah iya Mas, HP ini HP apa? Samsul. Loh. Omongno. Ngono duduk Samsul. Nah. Samroji jenenge. Samsung tak tapuk lambemu. Lah iya sing dodol jenenge Samsul. Oh iya iya iya. Nggih sebutene. Maksudnya piye Mas, awakmu ruwe piye no tak omongi saiki? Ya, nek HP aku roh. Ora Mas, ngene iki piye? Kaya ombo apa ora? Sing telepon kuwi Dik sing nek kabel nek gagange mentol loro kuwi Dik. Wah, lho kuwi apa to, Bas? Mentol loro ki apa? Mentol loro ki apa? Uci-uci. Oh, jek kula kutange bojomu. Bocet, kutange bojoku kempes ae. Ora mesti ki telepon omah tok ngene. Ya carane piye? Lah kan ceket telepon kae gagange kae cekelencet. Gagange sapa? Ya gagange bojomu tak tapuk lambemu ya gagange telepon lho goblok. Lah ora eroh lho, Dik. Iki gagange jenenge wong teko nesunan iki dik ngono tok nesu. Lah iya iki lho tak omongi. Lah lawang teko tenane yo nesu lho we. Iya ta iki. Wong gak awakmu tak omongi iki gagang. Aku karo we kok aja nesu. Lah iya iki tak omongi. Aku karo tenan. Iya iya. Iki tak omongi gagangke cekelencet. Telepon. Lah iya telepon gagang telepon cek terus ditemplekne. Sing templekne apa? Batukmu. Kuping lho goblok. Sing mendal. Ya sing mendal kayak ni kuping, sing mendal siji. Lah sing mendal sitae. Kayak ni marotuamu lah gelem. Tapuk. Iki ki mendale. Dah jangkrik bocah iki. Mendale mesti nek kene karo nek kene goblok. Nek cangkem. Nek cangkem sitae. Terus dikapakne nek cangkem. Untalen. Ya meneng nek kene ae. Meneng. Meneng. Nah, terus marung kan nenek tutulane kuwi. Didudul. Didudul. Sapa sing didudul? Bojomu dudulen. Alah. Angkone lho nyokmu nyok. Ora roh lho ngono teh kok engko nesu kowe kuwi. Lah kok ya angel tak kok ngenyek kancane kowe. Mare gelo aku. Ya, ngene. Kowe meneng kok. Pokoke nek cek. Pemane sing mbok telepon ki sapa sih? Lah telepon sapa? Lah njaluk sapa? Njaluk telepon. Malaikat bendang jiko awakmu. Dadi ditutul. Eh aku mah. Ya nyapa? Nek didusi isin. Masaku kok. Ditutul. Dul ya. Komone kosong 333 boten kosong 351. Terus burine nomere sapa? Nek kowe muni. Muni piye? Piswono. Ben tapuk lambemu. Muni piye tadi wong tekoki tenanan yo nesu lho wong aku gak roh carane wong telepon. Kuwi goblok. Kowe langsung kene lho. Hai. Langsung. Dadi telepon tak canda, aku langsung. Hai. Ya engko terus kono mari nopas ngombe arak ngomong ngono. Iki halo kuwi lho. Lah wong telepon mesti telepon sik, masuk gak enek suarane. Ya mesti enek to. Tut tut tut. Suara apa? Ora tomu ngentut. Kaya alah tekoki tenanan. Tekoki tenanan om sik gelo aku sesuk. Bas, omongane sesuk gelo aku. Gak aku gak tekoki tenanan. Gak aku ngomong. Ambak-ambak wong katrok kok nemen-nemen kowe iki nyang ngopo ta kowe? Lah aku lagi eruh telepon lho, Dik. Kowe gak tek kok nemen-nemen kowe kaya bocah. Muni bar muni terus. Tut tut tut. Sono halo kowe muni oh halo. Halo, pemane kowe aku dadi sitoke aja. Ha, aku sing sapa? Ya kowe dadi aku. Aku dadi sitoke. Ya, ayo. Ayo. Tut. Lah, hei. Kene sing muni. Lah aku gak tut. Cara tau nduwe telepon apa? Aku kon ngetut to. Lah, jo kene sing telepon iki kono sing muni kono. Oh, alah. Ya. Ayo, tut. Tut, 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 tut. Ya, ya. Masa sewengi tatu-tatu to, Dek? Masuk angin apa piye? Minum mantangin.
aku muni piye? Kowe langsung diangkat ceklek-klek, langsung ngene yo. Halo. Sing diangkat tapane. Angkat marang tuamu sikile ceklek-klek ngene lho. Telepon. Telepone iku lho goblok ceklek sikile marang tuaku ya ampun dek aku gelo aku. Alah. Angkatan teleponmu angkatan set. Oh, teleponnya diangkat. Sret. Wih, ya terus templek nang ndi dek? Nah, templek nang ndi? Irungmu lho. Kene lho, iki lho kuping ngene lho. Le he he. Kuwi oksigen goblok kuwi. Ndi kene? Kene lho. Lah, ngomong halo. Halo. Siapa ya? Lembok lho. Lho. Niki. Lah, sing telepon aku apa kowe? Aku sing telepon. Oh, alah. Halo. Babaro katu. Heh. Halo to, apa halo. Halo. Umpamane aku telepon Kang Gareng umpamane. Ya, aku Den. Aku Pak sapa jenenge? Pak Gunawan. Heeh. Panan gua apa? Pak Gunawan. Semana. Pak Gunawan. Gunawan. Gunomono sana mana? Pak Lurah lho, Dek, Pak Lurah. Pak Gunawan. Gunamasana manaran. Apa lang Pak Gun. Gunawan sana besar. Sao. Ayo. Ayo. Telepon. Ya. Halo. Ini anu nggih, non sawu niki Pak Rudi Gareng nggih. Maaf, ini adalah kantor polisi. Oh. Salah sambung. Kowe ngomong ini Rudi Gareng iya saya sendiri. Oh alah. Iya saya sendiri. Urung halo kowe. Halo. Halo. Nggih, niki nuwun sewu Pak Rudi Gareng nggih. Betul. Percil ya? Loh. Kok tahu menang kok tahu? Karena kamu telah mementoli. Alah. Gak aku tadi tunggale. Kuwi apa kok banyolan kuwi teko kono. Kuwi duduk. Ora aku tadi. Aku mari gak tau nampa telepon. Sesuk tak omongi ora sate kok ning kene iki awake dhewe ning ngiku. Aku mari nek hubungan karo wong wong iki kirim layang. Ya ampun, zaman segini surat. Lah iya tak kepada YTH titik 2, Bapak 2, Ibu 2. Eh kok bapakmu kemen, ibumu kemen. Bapak sampai loro titik loro iki lho. Kak KPD YTH, Bapak 2, Ibu 2 di tempat. Lah angel dengan hormat kami yang bertanda tangan di bawah ini Yudo mencintaimu I love you ngono mosok ngono kuwi kelakuanmu iya ya kowe oleh ngono lah mau kirim surat tak kirim surat tiba beda karo telepon dek lah telepon langsung orang dia kamu kirim surat iki ne heh padahal sing nompo iki lah ngono kan beda dek yo ora masalah to dek rabi karo iki malah penak lha nyapa entuk bojo banu spring bed kowe ngawur rumangsaku iki ning desa nun sewu desa Dungus Dungus bersih desa ta bagus bersih desa yo ngono sedekah bumi sedekah bumi utawa bersih desa ngresiki desane dek betul bene penyakit ora ana Sukerto Sukerto ora ana penyakit ora ana penyakit ora ana omo diparingi seger waras amin diparingi rezeki sing akeh amin lan barokah selamat uripe selamat donya akhirat warga Dungus ngoten amin Allahumma amin iki lho dek ndongakne dek wong iki ndongane kudu sing komplit komplit umpamane awake dhewe ndonga ngene kuwi awakmu lak ndonga piye menun sewu ya didongakne muga-muga warga Dungus kabeh panjang umur akeh rezekine sehat wal afiat seger waras ora ana alangan siji apa lah ini namanya donga sing pas iki wewamu iki dek sok-sok iki enek wong sing ndonga langsung ya Allah kula nyuwun rezeki kang kathah ya Allah lah kuwi sing ora pas kuwi donga sing ora apik ya kuwi kurang cara wongne kurang jangkep awakmu diparingi sugih dek terus loro bosok ning kamar ngatang-ngatang ngene. Lah tanggoku didongakne karo mboke malah nesu. Nyapa? Budal ning kok Sumatera. Budal 2 tahun. Terus gak sukses. Terus mulih ning Jawa. Weh, budal ning Kalimantan setahun. Setahun. Gak sukses mulih ning Jawa. Terus ning Korea 2 tahun gak sukses mulih ning Jawa. Gak sukses terus ya. Lah mboke ndongane salah. Disenengi mboke. Lah piye? Mbak, oleh ndongae lo salah. Lah aku kok ndonga salah. Lah awakmu nek ndonga ya le, muga-muga kowe nek budal ora nek apa-apa. Mulih yo gak nggawa apa-apa, Dek. Lah iki berarti ndongae kudune sing komplit kaya aku mau, Dek. Muga-muga ning dalan. Muga-muga kowe renek apa-apa. Lah ya mulih ra nggih apa-apa. Mulih ya blas katok karo klambi tok sing digawa. Kuwi ketoke kok adikmu kae to, Dik. Dadi iki nuwun sewu ndonganu kedah komplit nuwun sewu. Lah komplite piye? Lah komplite niku kok kados Mas Yudo niku wong diparingi seger selamat, selamat rezekine panjang umur. Panjang umur. Apa nek wong Jawa, Dik? Wong Jawa. Wong Jawa ki kebak alah pitutur, pitutur luhur ki kabeh wong saka Jawa. Ngono ya, Dik. Becik ketitik ala ketara. Sapa sing temen bakal tinemu sapa sing tekun bakal ketekan. Kuwi wong Jawa. Ngono ya. Mulane nek diotak-atik antarané Jawa karo bahasa Indonesia,
kurikulum bahasane akeh basa Jawa. Ora tekan aku ngomong kurikulum ingah ini kowe pucet. Kurikulum lah aku lah HP roh lah kurikulum ya apa? Aduh. Apa di kulup dikom napa pirah ora paham. Basa Jawa karo bahasa Indonesia iki kosakatane akeh Jawa. Akeh Jawa. Umpamane kowe ya. Bapak sedang tidur ngene. Bapak sedang tidur, ibu sedang tidur, adik sedang tidur, percil sedang tidur, saumah tidur kabeh nek Jawa ora. Kok bisa ya? Siapa dilatih, guys? Bapak nembe sare, ibu nembe bubuk, adik nembe tilem, percil nembe dekok. Tak tapuk lambemu tenan yo padha sare. Mangan yo ngono. Mangan pomane? Bapak sedang makan, ibu sedang makan, adik sedang makan, percil sedang makan. Makan kabeh. Oh iya ya, Bos ya. Nek Jawa kucing pun makan ya an podhae. Nek Jawa, bapak nembe dahar, terus adik nembe maem, aku nembe badok. Dadi lho, Mas. Wah, aku kok enek urut-urutane dhewe. Urut-urutan kasta. Kasta. Oh, tapi nuwun sewu, ancane bener ya, Dik, ngono. Ya iya ta. Sok nuwun sewu. Jawa niku saene mburine ditambahi apa ana sithik wis beda lho. Kacek sak huruf. Kacek sak huruf no sok-sok nun sewu blumbuk niku benten. Contone, contone. Umpamane, garu. Oh, ngluku bajak nang sawah. Bajak kuwi garu. Ditambahi ka dadi garuk. Kukur-kukur. Nah. Iya toh? Iya, iya. Beda ta wesan jeru. Dalam. Lelak jeruk buah. Lho, kan pun benten. Oh, iya beda. Dates tambahi ka ngono wis turu karo Lho aku iki lho. Nang kene iki lho aku sing gak seneng. Ya iki lho aku harga. Iki lho sing isine-isine kowe. Ya iki lho, mesti ngene iki. Dulu aku ngene iki anger ngene iki. Iki lho, aja mbok terus. Isin aku. Lah iya to, aku lagi garu. Garu karo garu. Kuwi beda to. Beda. Garu ki apa to, Dik? Garu ki bajak. Bajak lak garu ki. Kukur-kukur. Rok-rok-rok ngene to. Jeru. Dalam. Lah terus jeruk. Buah kecut itu sudah beda. Beda. Beda kae wis turu. Ha iki lho. Iki lho aku sing gak seneng ya nggon iki pas turu lho aku gak seneng. Lho aku kok gak melo aku gak melo. Melo-melo sih sedilu e melo. Kok tambah ika ngopra horor. Eh ora. Sopo ben nambah ika aku ora nambah ika kowe. Lah turu lho ora wis mirip karek saithik nyenggol wis tekan nggone. Lho ora aku ora nambah ika turu karo turon niku kan benten bos. Heh. Turu ki awake dhewe turu turon ki panggonane turu. Ora mek tambah ika to. Sopo sing ape nambah? Tambah ono. Nah ngawur. Wong kene wis nutup-nutupe ora ben nambahi. Aku iki mung bedane lho, Dik. Ha iya, wong saiki lagi panganan awakmu ya gak ngerti ya. Panganan saya semua suka. Lah panganan apa sing dipangan malah nyokot? Itu panganan apa sing dicokot malah nyokot? Anu, apa kuwi jenenge lombok? Salah. Dices ngono. Ora iso. Apa Bas, sampean Bas? Bakwan. Salah. Janggoreng. Salah. Lemper. Salah. Janggoreng. Salah. Lemper. Salah. Janggoreng. Mulek kae. Cenil, cenil. Salah. Katok. Apa kuwi? Janggoreng. Tempayek. Payek. Payek. Heh. Kok payek ora iso? Payek dirubung semut. Eh cokotan ya malah nyokot kuwi. Ngono ya. Iya ta, Dik. Dia mau Dik mau. Payek dirubung semut. Panganan apa yang dipangan malah nyokot? Heh. Payek dirubung. Dirubung semut. Terus nuwun sewu tak tekoki awakmu panganan ya roh. Roh. Nagasari roh. Ngerti? Sembarang roh. Tahu dong. Berarti tahu mangan? Ya tahu. Panganan apa sing bungkuse ning jero panganan? Nagasari. Oh, dudu. Madu mangsa. Dudu bungkuse ning jopo? Lemper. Lemper bungkuse ning jopo? Madu mangsa. Bungkuse ning jopo? Nagasari. Bungkuse ning jopo? Lemper. Lho, bungkuse ning jopo? Madu mangsa. Bungkuse ning jopo? Nagasari. Lemper ngono kuwi mesti. Bungkuse ning jopo kuwi? Ayo, apa Mas? Ayo, panganan apa sing bungkuse ning jero panganan? Ayo, ya. Nagasari. Ah, alah alah padha ae. Nurun aku, nurun aku. Ya nurun, lemper. Lah, alah. Lho padha nek. Ayo, Jasal. Ayo. Panganan apa bungkus? Madu mangsa. Lah, alah padha karo kene. Panganan katok, panganan apa sing bungkuse ning jero panganan? Karo. Kuwi panganan salah kedaten, Dik. Ora enek ning donya kok panganan bungkuse ning jero iki gak enek. Mesti kudu ning jaba, Bos. Kuwi berarti sing gawe pekok. Berarti jenenge panganan salah kedaten. Oh iya. Gak kena dipangan, Bos. Mangan mesti nyelolotan bongko sing mangan. Ndok apa sing paling enak? Ndok apa sing paling enak? Nagasari. Salah. Lemper. Salah. Madu mangsa. Salah. Apa? Ndok apa sing paling enak? Nagasari. Salah. Lemper. Salah. Katok kowe. Katok. Katok. Apa? Eh, pitik anu ndok pitik. Salah. Ndok pitik mangan nagasari. Salah. Ndok mentok. Salah. Ndok mentok jurine lemper. Salah. Ha. Ra iso. Apa? Ndok apa sing paling enak? Ndok apa, Dik? Ndok dikukur. Isuk-isuk enak, Dik. Cek
nur sewu nggih, nur sewu. Nur sewu, nur sewu. Sekedap, sekedap. Sekedap mawon, sekedap, sekedap. Pitik-pitik mawon. Dok opo sing paling enak? Genangno. Apa, Dok? Dok pitik. Salah. Mangan nogosari. Dok bebek. Salah. Mangan nogosari. Salah. Dok apa, Dik? Dok dikukur, Dik, nek wisuk po enak, Dik. Ini tangi turune lemo. Nah, dok dikukur ki ora penak delak suwi-suwi akhire senep aku tak tapuk lambemu tenan. Oh, panganan kok. Wiraswarane wae gresok ya nukuri ndok. Kowe berarti ya nginceng. Sebab enek bedhean ngono kuwi di ngacokne. Ngacokne karo kahanan panjak cakra budaya. Wong kok. Panjak. Ayo kita kita budidayakan ngukur. Ya. Sama ben rodok gajeng. Mbok pilih ana prigel. Prigel pangaju anjar bening. Ana Anin, ana, ana Putri, ana Memel, Intan, Melita, Melita, ana Ika, siapa ni? Nogosari, ayo, lah, siapa ni? Krisnia, pikir ini siapa? Sendur, kenal kwe? Pak Cep, aduh, cerita pada kawan, buca kok, kene, prikel, kene, ho, Jimo, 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 kene. Demenge angel ta. Kowe demeng aja bengok. Ora aku bos, anes kula niku lho, lambene lha krasa lho. Iki mengko kowe. Mboten. Suarane ning kono iki lho, suarane ning sisih kene, sisih kiwa iki lho. Suaramu, suaramu lho. Suaramu sing koyo lumantaku. Iya. Iki lho, iki lho, iki lho. Percilik cangkemmu lho tak. Suarane ning kono iki lho. Kowe berarti suarane rono. Golekno arek tak kuwekrek. Ngono kuwi. Aku wis meneng lho. Kekrek dadekne madu mangsa kowe lumantaku. Ku tak ukur ndok. Utak kaya-kayaan Yudha dalam iki ana cewek nggih ana putri aja kukur-kukur ning ngarepe ya ta bagus kowe padha mancing horrorisme mboten-mboten Pak E guyon timbangane dikukur luwung duduh no asu saru Pak E gak seneng aku saru-saru nih Pak E saru tinggal ayang dirayu apa iso percil ngerayu lo modelnya kaya genset lo rupamu kok diesel lo ada ngomong nih kacanya kok genset tak tapuk lambung ke teman ke malam ngerayu apa iso lo oke no wah lah artinya apa lo duteng-duteng sambil meledek kok aku ini ngerayu nih karena mesti tak duteng bocah itu tak duteng sih ancang-ancang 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 war melayu beto karo awakmu, awakmu langsung mbak bras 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 bras. Iya cah menangan mak dedek. Menangan apa ya dedel duel lho bocah wedok. Sayang kesini sayang. Tadi berangkat sama siapa? Yo bareng rombongan usah grup. Lah aku tak kok iki lho. Kok tak takoni prigel sing nyaur yo barongan iki. Lah aku krungu kok salahe. Sayang. Iya. Tadi berangkat dengan siapa? Sama ayah. Oh, ayah. Berarti calon mertuaku dong. Pejemen lho. Iya. Lah. Sing wedok ayu, sing lanang kenceng manis. Lah. Kaya awakmu ki ora. Awakmu langsung setruk awakmu ki. Piye lah mung ayu lho kuno-kuno. Ah, Mas, ah, Mas, ah, Mas. Lah, paling. Sayang aku cinta padamu. Cinta beneran hanya kepadamu. Sayang aku kangen padamu. Kangen beneran hanya kepada. Waduh, wedek, kilo, goblok. Nyapo, nyapo. Po enak dek sumpah. Lele, ngono tok seneng. Neng omah aku ndek 8 lho tak mbarne. Ya Allah. Endi? Omah ndek 8 ae. 8 sasi sih saya kabeh mlakune ngene. Kaya penak. Heh wis tak lasne. 8 sasi sih saya kabeh kangen.
Jadi lagune iki sing genah romantis. Bah, apa lagu ngono kuwi? Ya sampean. Njal duduhno. Cinta. Iki lho, iki lho. Wong aku terbayang-bayang kowe ya. Iya. Lah. Ora usah langsung ora enek wong wedok langsung bocul nek ora enek. Ya dengan halus lho, terus lah ngene. Ora enek mbok sodok. Padane bakul dawet sodak-sodok. Nah mari ya cah polos sedik, Dik. Nah. Cekel tangane. Tangane sapa? Tangane lho dalange lho cekel to brakoten. Ya tangane sinden nang sodok kuwi lho kok ya. Nah. Iya to cekel. Sing apik kok kowe jane nyekel tangane sinden apa jekuk kulup kangkung koyo ngono kuwi. Tapi itu, ini deh. Ini loh, tes. Prigel. Iya. Loh, kapok lah gue. Loh, gue kakakmu loh. Gue raiso deh, nadamu rapena. Kira esopo, kai. Nadamu rapena. Prigel. Prigel. Iya. Eh, nada no kai lo, ngoh cengoh kai lo. Iya, iya. Prigel. Prigel. Eh, nadanya gitu lo, jreng. Prigel. Prigel. Nah, prikel. Nah, nah. Nah. Aku bisa, Pak. Hey, langsung ngan nyam. Ngan nyapa? Lagumu ki lepakno. Walah lagu kapan aku bisa mendem banci. Tak idoni lho sesuk. Tak idoni lho engko. Monggo idoni dengan ana sesuk. Oh, iki pengarang lagu lho iso lho cil langitmu lagune apa judule iki? Eh? Judulnya apa? Anu? Mendem. Mendem. Oh, mendem haik berarti. Yo. Prigel. Iya. Aku begitu mencintaimu. Aku bisa. Memang. Mendem hati. Iya. Alhamdulillah. Pijat lagi. Antara aku dan dirimu ini, walaupun tidak direstui oleh orang tuamu, tapi aku tetap mencintaimu. Prigel. Iya. Alhamdulillah. Untuk saya dan kamu itu sudah menjadi satu. Kamu adalah bagian daripada hidupku, Prigel. Alhamdulillah. Kakak, alhamdulillah. Allah. Aku cinta kepadamu, Prigel. Iya. Bila ku pandang langit. Ah, alah picek mripate ketutupan teropo banget. Rono lho ngomongmu iki. Rono lho goblok. Endi? Kae lho, kae lho. Bila awak pelem dek kono mangke. Kae lho, kono lho. Bila ku pandang langit, aku tidak lupa bumi. Aku kerja mencari duit. Itu semua demi kamu, istri. Ki gak lagu teh iki. Sik toh. Bila ku pandang bulan, tentunya malam hari. Pandang bulan, aku tidak akan melupakan kewajiban. Kalau aku melakukan kewajiban, aku berdosa nanti. Loh, ini lagu lho, Pak. Prigel, kamu benar-benar cantik. Makasih. Hidungmu bagaikan lorotan TK. Kak larayuannya rumah saku lagu-lagu. Saya ngapain lagu-lagu? Gigimu, Prigel. Gigimu itu loh. Yeah. Di sela-sela gigimu terselip tempe gembus. Kaiso deh, kaiso. Orang saya ngelaju. Kaiso aku cah. Nembang no, non saya ulak Prigel itu apa, Bas? Prigel ini cobi. Ini biasanya nak takon nembang Banyuwangen. Sekali tempo, apa itu melaku. Banyumasan, Banyumasan. Betul. Kalau pengen langgam sewindu, sekali tempo, sewindu. Sewindu, kedah kesuntah ini kesuan. Lah terus? Rong menit itu nih lo. Gue orang kantenan tau gue ini. Lah sewindu lo, dek. Gue kok orang kantenan. Anjane sewindu lo, dek. Sewindu ya dinyangi sewindu tau. Sewindu. Rong-rong dino nih lo. Rong dino apa? Demen mau yang ada lagi? Ya jelas. Iya tadi. Si mau demennya apa nih? Jadi. Nek kowe apa? Aku ya wajahe fis muka itu pasti bagus. Wah, ra iso. Lho iya lho wajah. Aku wong wedoke sing tak senengi bokonge. Lho lho lho. Ya apa bokonge? Bocah ceng ya wajah no wajah. Aku bokong, Dik. Lah kowe wajah diwalek apa? Gelungan. Gelungan lah. Bokong diwalek. Asik. Dik. Wajah itu dibalik pasti gelungan. Oh iki. Bokong pai. Ayo. Allah. Oh, saya tahu. Kuwi nek wong wedok, nggih. Jajal duduk iki walian percil iki, wajahe wali. Alah. Wajah diwalek. Wajah diwalek patak. Heeh. Bokong diwalek. Kalah gantungan kunci. Lah, lambemu ora diwalek ya kukur-kukur kuwi ngono kaya. Kukur akhire terus bakul ndok. Betul tengah langsung tembangi mawon ya cabang. Ya sewindu, oke. Untuk bapak-bapak ibu-ibu sewindu, ya. Sewindu,
yang dinyanyikan oleh Mbak Gripel Brigel Ajar Wening Beni. Ndar Beni iki meteng ya, Bos ya. Ora kowe iki jan rumah sak nyiarne jenenge iki Brigel Anggar. Heeh, Anggar. Wegik, Anggar wegik. Ya Gus, kok ngono Gus. Heeh. Dik Gus, Dik Gus angkat Dik Gus. Miling-miling disangkung midel-midel jalan paling ngomong ayu kaya apa diatur terbukaan yang lancar semidu oke meniki budutan soko ketandan hati sambal jeruk ono Arda sendal tak bagus oh. Garap caipong pelaku dadi pangripuring pegale mugi-mugi berkah saen menika mapan wonten ing Gus Dayo. Persis desa manawa kagem kemah kalah yang subur makmur kemah ing palo jinawi abang ratu kaya bantun marubun gurun. Amin. Awas. Hei. Thank you.
apa wih? Dek pikir. Mukuci. Apa muku? Bahasa gaul. Bahasa gaul itu tunggalnya cemungut ean gitu. Mukuci bingit, mukuci bingit. Wih SMS secah nomor. Wih macamnya orang mukuci. Ngawur. Muko. Mukuci bingit. Mereka mau langgam semindu cah bagus. Mereka saking Ardan, Ketandan, Balung Jeruk, Sindalu, Pak Gareng, Kulo Badinyun Tembang, Sawangan, Semindu, Selawase, kalian Suwarti. Yeh. Teman ini kula terakan kagem Karman atau Gareng Mania kalian PJ Mania. Oh siap. Nah ini atas perhatiannya saya ucapkan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Wah karikatur. Gambar karikatur. Gambar karikatur. Aduh sayang aku cinta padamu. Oh siap. Salam metal Jawa. Wah. Oh ngono. Oh iya no. Metal Jawa. Mau pikir kowe tukang madul. Tapi kaya ngopo geriak-geriak waton kecandak. Siap. Mumpung berikel bar ngatur kita tembangan semindu. Iya. Mumpung mereka sowan waton dungus. Iya. Aku kepingin Anin Arabia ju meneng. Oke. Ju meneng. Anin, Anin. Makasih. Makasih. Ngopo macane? Makasih guys. Oh. Anin, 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 Anin. Wah, aku tresno karo kowe. Kalau kaca bisa pecah, kayu juga bisa patah. Tapi cintaku dana tak akan bisa berubah. Sampai tua cintaku tak akan musnah. Konyong konyong poter karo tak aku sing tak lembut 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 cepat resik tur hati lara ya tak perlu tadi non mencirah minyak. Lagu keluar akot ki piye to kowe iki? Kowe iki lagu. Heh? Lagu ki lakote ku ya akot ku tok ae. Padane ledek padal ya. Ora podo. Putra tru tru patru. Ora iso kowe nglentang teko badas. Nglentang teko apa teko kono. Tru papu. Heh putraku kok tru patu tru patu. Iya ta Mas. Traput. Ora kena ora kena ora kena. Ora apal aku. Iki lho iki lho iki malah suarane penak iki malah Anin Arabia. Oh iya no. Arabia dek. Anin ki suarane ndak. Sok Arab. Ya cok tak bacok tak bacok. Astagfirullah. Ora namung ki ora enak cah wedok apa piye. Ya ora aku ki lek karo Anin ibarate kaya adek dhewe gemes gemes. Lah lah lah. Rumahku lho. Iki gemes karo gemes karo nafsu kok ora nafsu dan gemes gemes. Nah wis tak anggap adekku dhewe. Heeh. Ini Nin. Wes ora Anin ki sapa aku sapa to? Anin sapa aku sapa kowe sapa Mas Rudi sapa? Asal kanca gak buka wadi. Lho. Ngono lho. Ngengkel kan tenan. Dianin. Iya.
mau menyanyikan sebuah lagu apa Dian? Iya, apa? Apa? Banyuwangen, Banyuwangen. Ada gerajakan? Ya. Ada gerajakan, enek sawangen, enek sawangen, ana ojong berpelasi. Apa? Iye, upama de ngaturke yen ning tawang nolintah. Ya enggak anu dong, masa anak muda. Bocah kok mekel aku. Tangan iso. Gerajakan, gerajakan. Gerajakan Banyuwangi raina bengi sing tau sepi. Lanang wadon sing nekani. Ora percaya, Dik. Rana dhewe Dik, karo kowe ngojek. Iya. Niki gerajakan Banyuwangi niki kedae kula lebas dingkok-ngkok. Oke, oke. Wis enggak sing apik. Lah, lah. Senggak ya api itu aku ngerti Romo betul ya gerajakan Banyuwangi ya gerajakan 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 Banyuwangi terus ngerok ngerok raido bengi saya ngerok tau sapi aduh dedeknya nanti tadi oke gue berarti lah iso rok gue rok gue kudune lanang wadon kang nekani ngilang ake susah ngati kuat gak kuat gak kuat orang nanggih pleki awam gak kuat awam gak kuat nadamu gak kuat masa rok plekien gak kuat aku gerajakan Banyuwangi kulong kongko anin bisa ya. Iya, wis. Lah, tangkung kok ya Gus Dule sampean manut ya, Mbak ya. Iya. Tapi sampean sik lempeng lagune sampean. Ya, gerajakan kamu? Iya. Kamu bisu? Eh, bisa. Bisa. Bisa apa enggak? Bisa. Bisa, oke. Diaturke warga masyarakat ngendi kene iki? Dungus. Dungus, dungus, dungus. Hebat, hebat masyarakat dungus iki. Wah, diarani hebat mergane. Lah madhep rene kabeh ora nyampe losan. Wayange nang kene, Dik. Tontonan kok ya. Dadi kula tanganku ngene iki berarti ke atas. Dadi cara nuwun sewu keplakane barang semua pukulan kudu banter ngeplak siapa? Ngeplak mbokmu tapuk lambungmu ngeplak nesunan nesunan nek dikoki wong gak roh nesunan lho gelo sampeyan iki kujune banter nek sakjane sedang lek sampeyan iki alon utawa irih-irih pelan-pelan pelan-pelan oke siap Mas sedang atas itu banter banter nek kene iki sedang biasa biasa tapi kalau di bawah itu pelan-pelan siap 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 kalau di tengah tadi anu apa itu sedang sedang ya atas atas itu apa itu namanya tinggi naik naik keplaannya keplaannya banter bawah bawah segini pelan pelan oke oke kalau atas deh tak bacok udah semuanya gue malahan gue takon orawis ini naik ya banter apa ini sedang pelan pelan yuk ya kalau sini keras ya, ya. Sini ngadi luwe sini nguncang nguncang lah sini pare sini pare yuk rasakan Banyuwangi. Gerajakan Banyuwangi.
Suarane kok beda. Suarane iso ngeter. Kayak pecel iku lho. Ben mau pita carane. Tak percaya. Udek mate. Dudek sik terus diguak. Guak nanti. Lah mau guak ning cangkem ya ora apa-apa. Ya. Eh, delan ta? Mau aku isin. Eh, delan ta aku wong Pak Rudi. Udek udek ngene. Pak Rudi tak kene Pak Rudi ya, delan. Iya. Eh. Greng-greng, ayo. Ayo, udah kan, Pakde? Udah kan, Kang? Diudek ya? Iya. Ini udah tenang. Ini loh, anaknya siapa lagi? Pada ini, pada ini. Sama-sama, sinden ya? Sinden, sinden. Ayo, udah kan, udah kan, dur, udah kan, dur. Diudek, diudek. Pada ini, siapa lagi? Pada ini, siapa? Pada ini, Pakde, tukang kita. Jangan, Pakde, enggak iso muni. Muni, muni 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 ndak mau mecen lho. Eh ngomong ngomas ayo udeken udeken ayo muni diudek diudek muni diudek muni diudek muni aman iya gua gwedi dik lah gua wae iki tak kelompokake ngate tak tekem lho iya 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 guaan iya terus muni ora muni muni ayo muni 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 ora lah padene aku isin nae engko ora ora duaan pandemu pindho gak muni iki muni iki muni goblok iya tolong ya mas yo nekne ya iya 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 kulo gelem bisa nih kiai iya yo entar diguak kancane salah ngenteni lho lah ora muni ngene mbake cewek abang lho mas iya muni ya tapi iya yo muni muni ora men aku isin lho muni muni mas aku muni tolong ya mas e awas kabeh ae ya Mas, nekne ya Mas. Heeh, yo. Ya muni muni. Tulung pisan. Hah, ndang sik wae. Awas. Iya. Muni. Muni lho, Jan. Aduh, jangkrik kabeh. Ora apa-apa. Yo, sing penting jaremu jaluke muni. Lah we, dicel piye? Lho, kenek dhewe. Carane lho, iki oh, bismillahirrahmanirrahim langsung set. Iki lho. Lelele. Ya insyaallah. Kana Badrus. Kadek Badrus. Lu Badrus lah ya. Badrus.
Ayo udah kan. Oh iso, aku sing pelatih e gak muni. Ayo udah kan, sing ngendang udah kan. Iso deh, kudu kamu jenang. Iso deh. Wah, kene iki kafe iso deh. Ayo udah kan lek. Iso. Ayo, Kon gua era gelem. Bledose mbakmu ya angel, Dik. Karo mbok kene. Ono guaanmu sok ngudeg ngene. Gua kok iso ngudeke. Dadi kowe nyampurne kok angel. Nemplungne lho sing gak iso yuto iki. Bocah kok. Melita, kene. Ho. Yo masih bersama Melita, cakra budaya, musiknya Indonesia. Yo. Ya ya ya. Yo yo yo. Sayang sama kamu itu anyar dek ge lagu dek iso to kowe ngelak dadak Lita kau pujaan hatiku iso pinter enggak Melita kau ada di jantungku ayo undang metengok matang rolas. Masa teng betul sitok-sitok. Teng bedosol no, ki tumor no. Ayo melu aku nyanyi bebarengan. Karo Ki Rudi Kareng. Menghibur para pemirsa yang ada di Indungus. Murine reng ya, murine ya reng. Eh, kene tak omong.
iki awake dhewe ditangkap. Lah iso mawurne lho, laku mawurne iki. Lho ora iki. Awal-awal, Bos. Nyipta. Nyiptane aku, Pak. Lah kowe nyiptane lagu terus apa wani karo Pak Cip kowe kok yak-yakan kowe iki. Derita pada kawan de. Lho laku mawurne. Jajal sama-sama jajal. Mawur. Lho aja ngawur. Ya jajal sama-sama. Lah aku ngene iki yo entek napa laku rumahku. Ge, minir. Iso nyanyi ora, Mas? Ya Allah, donya ora ngene aku wis nyanyi le. Wah, dadi ning jero wetenge keruntel, keruntel. Nang donya ora ngene. Ning kono campur purel balang ndek jero ndek. Bocah kowe. Rumah aku. Yo. Geminir. Geminir. Jero campurane purel. Nah. Dreng to apa, Gus? Dreng. Aja ngekepek mesem, swara ku apik. Oh, ngekepek. Sepira ya? Sak ngene lho. Eh? Ngene. Satenane aku sayang siramu, satenane aku cinta padamu. Gua pernah nganti koyo edan tionku kolek dalan memarko singitan kan. Asik yo iki kudu kasimpan mereka ape iso kayu lanter pasang marah Gusti sing nambahi kayu memanut dilirik banyu. Sokan iki monggo sing ngerti mati ning tresno nggeni asmara hop gak meneh rasa kangen iki terus kowe sing nambani tresnaku sayangku yo aku lek ngeling-eling setengah ilang lho malah ora arek bocah gemblong ngono. Kowe aku the point lho modelmu. The point lho modelmu. Aku langsung ngene cil ngangge rambatan sih. Aja mbok tengi dik. Aku sik. Eh yo yang tua dulu lho yo. Sing tuwek sapa? Sing tuwek Pak Sumani. Masa lah nyapa sing gender. Lah sing gender wis tau meteng kok ngawur. Tuwek dhewe. Bocah kok. Rambut enek jambu apa? Lah gudel iki gak tuwek. Apa dek? Tapi sak barekane karek iki tok. Oh iyalah, ya wis. Eh kuwi padha ae yo nyok, ditungake sehat. Oke, amin. Iki pirang-pirang dina iki mlakune kaya pampir, dikit-dikit-dikit. Oh. Tak guyoni ben sehat. Ben sehat tak guyoni. Lah nyawa mlakumu kaya pampir. Awakku kecukupi lho long aku iki. Sing penting sehat, Pak. Tinikati. Aja nek asline yo gak dek piye dalane golek undaan iki. Lah tapi nur sawu sinden kaya ngene iki. Bapaknya saiki didelok disawang sik nom sik api-api. Lah iki 40-50 tahun kah sapa mungkin mlakune ngono. Piye, Dik? Mlakune sekarang ini. Lho. Aku urung wajahe mesem kaya nyekepek mbareng guru malah kaya wong mesu. Saiki sik ngene iki, pamekrasa pipis ning jeding kon ngeterne. Umur 70 wis langsung nyedak nang penonton ngene mbegagak kracak. Dadi wis aja maido wong tuwek tenan kowe. Enek sing ora mbegagak loro ngembes ngono ya enek kaya. Sapa kowe? Oke. Sok sinden nek wedok tak iso wis. Niki napa, Bos? Diaturin apa? Sawangan, okay. Sawangan. Oke, okay, Sawangan. Coba dulu saya. Coba dites lagunya Sawangan. Oh, diaturke. Apa aku iki kurang tanganmu? Marai. Yudha. Briefing. Cara atasan karo bawahan ini briefing. Carane cara kowe ngene lho, Dik. Apa lah padha lanange. Eh, rumah saku nek. Aku urung kok. Eh, Dik. Sabar. Eh, tak idoni mlonyah lho. Lah, idumu apa enggak mlonyah? Bensol. Becak kok. Yo, sawangan anunen, aturan dhewe. Oh. Ladane lanang, Jak. Ladal lanang sik, tak warahi Mbak Melita. Oke. Bah. Alhamdulillah sing melodi, Dik, saiki. Ya. Mas Hasan. Nyapa? Yo ngono lho, Mas.
nang apa? Wis gelem raup. Ya Mas Ibat, Mas. Foto kamu. Ibat, Ibat. Ibat, Mas. Lah padhe nanti ora raup. Ora tau raup dhek dhek setep tok anu kene. Bola awakmu ngawur. Kadane jreng. Apa aku kurang gati? Ekspresi. Apa aku iki kurang dane ngono tapi sampean teko kene ekspresi. Ekspresi itu penting dan sangat diperlukan dalam sebuah instrumen lagu, Dek. Masuk, Dek, toh. Iya, iya. Langsung aku ngene ya. Iki ya, Don Mel. Tangan ini. Tolong. Loh, jangan gitu. Itu kiting. Gini loh, Dek. Padha ae kaya. Itu nyangklong tas kalau gini. Lah. Apa aku kurang gati? Aku sini. Apa aku ini Tresnamu ngambang katone tresnamu bimbang. Ayo tolong. Yo. Jadi, tolong diperhatikan. Aku kurang gede. Kurang gati. Tolong dicakkan. Kok dicakkan? Lek marai kecil kaya ngopo? Tolong diperhatikan dalam ekspresi bermain dalam sebuah lagu dan irama. Kita marai malam ringis ae. Iki lho, Dron. Apa aku kurang gati? Gila, yang pasti gila. Hati, jadi gati itu di sini, gati itu di sini. Ya, coba. Ayo, ayo, tangannya kene. Kene semik, sing kene mik. Ah, cek kene, ayo. Nadane beto, Mas. Dang ta. Gak beto. Diwarai yo. Ayo. Apa aku kurang gati? Sini lo, kene lo. Eh, karo diremat kene. Oh, sik kok wacaku malah urung barang, ayo, ayo Mel. Awas. Apa? Ayo, aja beringis. Kon nyanyi malah. Ayo. Yo. Satu, dua, tiga. Nadane, nadane. Satu, dua, tiga. Awas. Iya. Lah ora kowe mosok Pak Gudel ya lucu. Mosok gua. Ayo, ayo. Serius, serius. Serius, ayo. Apa aku? Jalan. Apa, apa, apa? Meru. Dadi langsung mlaku. Apa aku? Lho, iki rungono sik. Dadi langsung aku. Dadi kuwi nyinden apa BS? BS ini apa ta? Belajar setruk. Mboten iki pas. Apa aku kurang lho dadi lek. Lek pamane ngarepe nek tembok, piye kuwi? Tembok antem. Yes. Masak enek-enek. Ya, ayo dipayakan dulu. Ora iso kowe. Oh, bajutane, bajutane ta. Ayo mantap percil. Iki kurang sayang. Lah, lah. Ora usah kayak ngene wedok. Mosok enek gadule ngono. Ayo. Oh. Apa aku kurang gati? Duyak, duyak. Apa aku? Dek, padahal dia nu dewek so kering. Bocah yuk, langsung sawangan masih bersama Cakra Budaya campur sarinya Indonesia bersama dalam idola kita Rudy Gareng Gareng Mania Bro. Saya tahu yang bar mangan apa jajane kok banter men gitu. Gak oleh ya? Masuk MC salah. MC sekali tempo nganggi perasaan dong. Riri bersama dengan Gareng Mania. Ngono barang. Ayo deh. Apa bersama? Bersama dengan Gareng Mania. Ayo Riri, Riri. Habat. Kono lo, kono lo, kono lo. Apa-apa ibu-ibu? Nganggi perasaan. Apa-apa? Nah. Hebo-hebo. Ayo. Anderen. Bersama Giru di Gareng Mania. Ayo. Barang-barang. Yo, yo. Ya, sekarang masih bersama Cakra Budaya. Masuk deh. Apa aku iki kurang sayang?
Terima kasih, matur suwun. Sawangan.
wangen. Wangen, wangen, wangen. Sabangen. Kabeh kagemar kemasakan. Dungus, dungus. Dungus lalaten kunjang Kediri muga berkah saeripun bersih desa manani katentreman karayon resik saka sampe kala aja saka balak ben bencana. Bendu, bencana. Padha ae. Padha ae bencana karo bendu. Mriko suasana ngengsek saya dalu cah bagus. Betul, betul ya. Ora mungkin suasana ngengsek saya sore ora betul, leres, leres. Ning saya dalu nambah ana berkah, nambah ana semangat dalu mriko nggone awet sowan dungus, mbah Gunawan. Gunawan. Ugi ya warga masyarakat ngriki. Iya, iya, iya. Oh, final konten bibe. Bilo, cimo, kenes. 40 tiyo, 40 pacar, pacar, pacar. Anggota tembangan. Napa bas? Mereka sisan gawe menuti autawan mangkane pun disanipun kanca dulur. Nggih. Nggih. Napa napa? Selawase. Napa, Mak? Selawase. Selawase. Napa, Mak? Lagune napa, Mak? Sapa kuwi? Selawase, Yung. Coba sekali tempo Selawase diaturke Intan. Heeh. Enek lho dagelan sing ngene. Apa, Mak? Oh, enak terus baru ditapuk. Rumah saku ndungus iki piantune grabya. Grabya semana. Semana. Rumaket, rumaket, rumaket. Rasa pas sedulurane nyawiji. Dek Patrick, tolong ning kendangene Dek Patrick. Saman kene Dek Patrick. Saman setengah kene. Jadi tak rompol kabeh Dek Patrick. Oh, Patrick pindah ning kendang, Mas Badrus tolong nguyuh sebentar. Nguyuh sebentar. Dek Badrus benek nomik. Nggih. Rumah saku. Iku ora rompol, Bos, rasane rame. Ah, iki sengaja tak aturke iki lagu Selawase iki album sing tak gawe bareng karo panjenengan. Nggih, siap. GM Record. Siap, siap. Se. La. La. Mas. Si. Duweku
panase. Loh, diatur nggih. Tak bagus. Nggih. Dalam mriko kripik gedang, kripik telo, sithik ikang pokoke kebagian. Nggih, siap-siap. Rata, Bos. Lah iya kebagian lah ya padha wae. Rata-rata nggih. Siap. Lah simbaku matur sembahun warga masyarakat dungus nggo perkara gojekan dibadutke nggon panci. Goro-goro gareng Petruk Bagong. Angel, Dik. Angel tenan. Kurene wektu sing pra prayoga prasaja. To pantes. Perambanan, Bos. Nggo wanci tengah. Tengah wengi, wengi. Tengah sawah. Bisa, Gandanyo yang sekar nadung kawan kembang kusumo gandanyo mangambarambang mawuran kuku sing atupa kumelune kalun ginawan gekono dinon miko kang mimbo bato layap loyo pengen aluyo bindo pesat ding supeno kemoso peng raso jati oh ating prosek pating debuk pindoro ping solo niti tugas digang murpeng dumati tajuk pawon tentundi tetung marang hambo kanandang kasakan lae lan ime oh gayo bener turing ngoleh langit.